Kitab Wulang Bebasan bab 13 ayat ingkang setunggal ngantos dumugi selawe. Anak kang wicaksana ngrungokake marang pamertini bapakne, nanging wong ambek memoyo ora ngrewes marang pameleh. Wong iku mesti mangan kang becik saka tembungi, nanging karepe wong cidra iku awujud tindak panganiaya. Wong kang jaga cangkeme iku ngreksa nyawane. Sapa kang cerawak iku bakal katempuh ing karusakan. Atine wong keset iku kebak pepinginan nanging tanpa guna. Balik atine wong sregep iku kaparingan kaluberan. Wong kang bener iku sengit marang goroh, nanging wong duraka iku gawe wirang lan gawe alane awake dhewe. Wong kang lakune saleh iku kareksa dening kabenerane, nanging kang gawe dosa digawe sangsara dening durakane. Ana wong kang sumugih-sugih nanging ora duwe apa-apa. Ana uga kang etok-etok miskin mongko bandane akeh. Kasugihan iku kanggo nebus nyawane wong, nanging wong miskin ora bakal krungu pangancam. Pepadangi wong bener iku sumorot gumebyar, nanging damare wong duraka bakal mati. Ambek kumingsun iku mung marakake grejegan, nanging wong kang ngrungokake pitutur kadunungan kawicaksanan. Bondo kang gampang oleh mesti bakal suda, nanging wong kang tlaten nglumpukake saka sithik bakal dadi sugih. Pengarep-arep kang kasumenekake gawe sedih ing ati, nanging pepinginan kang katutukan iku wit panguripan. Sing sapa ngremehake pangandika iku bakal nanggung akibate, nanging sapa kang manut marang perintah iku bakal tampa piwales. Piwulange wong wicaksana iku sumbering urip, dadake wong ora kena ing kalaning pati. Budi kang utama ngolehake sih, nanging dalane wong cidra iku dadekake cilakaning wong iku. Wong kang prayitna tumindak kanthi kawasisan, nanging wong bodho ngetokake bodhone. Utusan kang duraka iku njalari cilaka, nanging duta kang setya nekakake kuwarasan. Kamlaratan lan pamoyo iku bakal nempuh marang wong kang nglirwakake marang pamerti, nanging sing sapa nampani pameleh iku kajen. Pepinginan kang katutukan iku nyenengake ati, nanging wong gemblung ora gelem ninggal piyala. Sapa kang srawungan karo wong wicaksana dadi wicaksana, nanging sapa kang kekancan karo wong gemblung iku nemu sangsara. Wong dosa diburu ing bilahi, nanging wong bener iku diwales kabegjan dening panjenengane. Wong becik ninggali warisan marang anak putune, nanging bareng darpe wong dosa iku dicadhangake kanggo wong bener. Tegali wong miskin metokake pangan akeh, nanging ana kang ilang marga ora ana kaadilan. Sapa kang ora migunakake gitik iku sengit marang anake, mongko kang asih marang anake iku aweh pamerti ing kala mangsane. Wong bener mangan nganti wareg, nanging wetenge wong duraka ngrasakake kekurangan.